Saat ini kuwatah sinetron religius, mulai judulnya doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz jenis Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham ya? Ini mungkin cara wong fikih protes karena di situ ada artis. Soal Mas Hermanto, mung dakwah kok jagoan nduk wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matan nyata ya. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi ini gua. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Kulo niki kulo nyontokno teng awak kula piyambak. Misale kulo sering maos ayat walillahi mulku samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit nggih bumi. Kesane nggih biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus dadi krasa sampean protes kok ono gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok nek aku ngerasa sing duwe Allah, ya ben ya kalau maya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing du walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falu mayasa. Nah, akhirnya ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula baleni malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya falu mayasa. Sebagian ayat ya khluqu mayasa. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler atau wong dolim pikirannya diwalik. Kok ketok pangeran sak enake dhewe. Semaunya sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya khluqu mayasa. Nggih. Tapi nak mbok walik sampai mau mobil wae Romanto terserah Romanto biasa kan. Tapi nak mbok walik parkir di panas to montor diudan piye to karepe. Mergo kowe mbok walik kowe ndek aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampai mobil iku wae Romanto ya ben terserah sing duwe parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha. Karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma yasha. Tapi nek sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul. Mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampai dalu merenung menyangkut dosa ini kados wae. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampai mikir. Munajat mbek pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nek sampean gak ono muhasabah tetep nglakoni rutinitas. Panjen kiai wae sik mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan yang sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nek sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang, badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Terus, nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori. Memang dikawal dengan hukum Allah. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya tuh biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas. Itu enggak dikawal oleh amruwa. Misalnya kalau kulonjen wae tanggal berangkat ya saya berangkat. Tapi enggak dikawal amru. Misalkan gue dari rezeki kayak ngoten. Tiap malam saya tafakur. Saya wa mami dabatin silardi ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet ya kan. Wong zina ya kok zinane. Wong saleh ya kok saleh.
Wong wali yo kok salam tempel kowe kabeh ku wa ma midabatin fil ardi la lawahin apa. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin. Tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakur. Sampeyan rutene mesti ilat dunya. Misalnya ngeten. Saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrem tentang pakanan. Ini ku wa anzalna 'alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tadghaw fihi. Terusane fa yakhilla 'alaikum ghadab. Fa Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wala tadghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fa yakhilla 'alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku wae elek-elek dosa cara tasawuf ku fa yakhilla 'alaikum ghadab. Timbang neraka ku ekstrem iku. Mergo fa yakhilla 'alaikum ghadab. Kowe entuk murkaku. Jadi nak ono salah tasarruf menyangkut pakanan untuk murkaku. Ulama nyontok nang ngeten. Sama delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tuh. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten. Enak bermangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang-buang urusan itu. Bareng ngoten. Nah, sono kopi ono rokok gak enak dhewean, mudah rugi. Kanca jagungan. Rugi yo seneng. Daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Berarti daure ngoten niku terus. Daur tatal susul ngoten. Mulane eksis dari pengiran fayaqillah alaikum. Mergo pakanan sito ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sito narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Bariku kudu karo anak lucu. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Akhir pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasjiro ala ta'amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sito. Mergo mesti pakanan sito gandeng ning pakanan liya, ana nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, yen nek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, gue nek ngombe niku nak sore opo wae. Pakanan sito ora cukup. Lan nasjiro ala ta'amin wahidin. Awal ada salah tafaruq pakanan fa'ila alaikum. Kamu lagi saya diwale, tapi hukum tidak se ekstrem itu. Jadi saya diwale. Rahmati Allah wae. Kerupuk ya. Diwale lebih betul lagi. Satu ya enak. Jagungan ya enak. Rame enak. Lha itu penting. Jadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu zatul akmam wal habbul asfi faraihat. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Faqi ayyi ala rabbikuma tukat. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tendo ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tendo itu MCK-nya enggak standar. Wah, modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Gimana? Mereka caranya dulu orang mati Allah sih. Misalnya di rumah, wah kurang DWC. DWC kurang ini. Sesuai dengan teniku, di mobil, maksud seri ini sekeliwat. Lah mau nggak ada, nak mau melarat sekedar DAP seneng. Tapi juga buat dan orang sekedar bakat seri. Seri ini apa? Wes apa sing terkini. Jadi udah kuwale gitu. Jadi hukmu itu buatin sakit diwale. Ngeten sampean nak malih ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganti. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak menajat mbek pengiran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek roke. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan.
Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal apa? Ala Allah. Rahmatnya pengiran. Iku wa inta'udu nikmatallahi latu. Orang didikte mek pakan. Mungkin nek didikte pakanan repot mau sampean mangan bakso, kedikte. Nak mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Jadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Kayak enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundang kanca wah pengen arep mangan kan. Ora kerasa sedekah. Iya, bener. Lah untung santri diundang ke Maruhin. Lah nek juga kota ora makan siang ngajak sekretarisnya kan wonten. Sing bedane kan iku ora sekretaris wonten kok. Dadi yang kota sing dolim-dolim mak wonten wis juga te mangan wis cek kakan tinggal golek wong ayu kan batu. Batu iki wonten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabuse. Nggih bener. Kaitan. Dosane ora zina tok nyabuse. Dadi baru kongkoi-kongkoi nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe malah ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum bala tatgau fihi fayakhil alaikum hode. Wa may yakhil alaihi wa bi faqat. Ini wae sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku ada murido bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale. Gawe mek 3 wulan kena nggo 3 turu. Lah iki saya ganti. Senengane diwale, yen ora seneng syukur, yen tegalek. Paham ya? Wakala malah ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Badar rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina nyenengno kabeh bisa bi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sepema. Wa mungzirina lan peringatno kabeh beli kopi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepema. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Li Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Memari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatana. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tata. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing nganda. Mulane mun dadi sunnatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringat. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nak teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan jan serapati perlu sing kok daerah santri. Muga wis wong wis ora ana zina wae elek, maling wae elek. Sampeyan ngoten sunah pengira. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap aja ono. Mana saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ana agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sok ben ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nahsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Wong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ana sing meringat, padahal nek diperingat ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sakniki kata visi. Nah, cuma gini wau niki sing perlu taeleno madun khusus. Ideal itu kita inginkan lu sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukmu wa itu kalih. Kabeh ulama ijma hukmu wa ku kalih. Hukum fikih. Kok mbok wong wedok haram. Gak wah golek salam tempel ku haram. Tapi ana hukmu wa iku tedire pangeran. Iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula tenan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan.
baik yang skalane lokal koyo ning kene ana siapa, tiap desa mesti ana kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional dia protes. Mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ana ustaz jenis Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham ya? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Wah Mas Hermanto, mung dakwah kok jagoan nduk wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya tuh. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi ini gue. Sawanane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawanane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Badhelingko ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai, pokoknya gambarannya. Kecuali tentang latih Kiai, pegawainya memburu cik. Niku malah sih sesat ya ngoten niku. Orang Kiai itu ora cukup sebagai formasi kan wong papat wong 8 buru cik. Tapi intinya apa? Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampai harus sadar. Sak soleh-soleh madun tetep ora wong Irian Jaya ra kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ra kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Wonokromo tak top-tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh Kiai. Pangeran ngelingno nyatane ning TV akeh Kiai. Kok Jeffrey Al-Bukhari sampai Arifin Ilham sampai Hakim. Mergo ben wong ra dihujah nyatane tetep ana sing ngelingno. Mergo omongane Kiai di TV itu lebih baik ketimbang Kiai pribadi. Kelebihannya TV itu kan begini, Mas Din. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung-ngurung pidatone Hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat, berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Kalau polisi jadi penjahat itu tidak profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Nah Arifin Ilham yang gerbang bisa nangis. Mana ada yang TV, artis-artis bisa nangis. Sampeyan ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampe artis. Lha kowe kok ora iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe ora enak. Kowe dhewe ngrasakno enak apa wong ngrasakno enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu wa. Dengan arti hukum ada halal haram. Wonten hukmu keputusane pangeran. Kula sering tafakur nak dalu sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros. Jadi kula misalnya sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros kok elek. Muga innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng boros seneng irit. Nggih betul. Ya, pengira ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Ya karet. Lha nggih. Misalnya anak Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jadi takoki, aku seneng ngono lho, Pak. Jojo entek enggak ada. Iku nunjukno ana hukum wah, jadi hukum fikih boros wae. Tapi hukumnya pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, amane niku kersane. Padha misale rusen ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat, uga ono wong dalan-dalan kaya ditakoki. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong berkebaran ning dalan-dalan.
Ini jenis sirul kodo, mulane. Pangeran ora kapok kandhani, itu tuh pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan wong golek alamat di ngarang pangeran Bang sampean. Mangane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Nah, ujung-ujungnya manusia itu la ilma apa? Lah. Iki kabeh ono hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno kabeh ono hikmah itu. Terus ora iso nyontokno lagi. Praktis ya kan dari itu kayak apa? Ya bodoh iki mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak iku jenenge sirul kok. Konco. Paham? Jadi wong kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah bor. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Ora saya cara wong tua antik, cara tokone apik. Cara warungnya apik ya, Mas. Ora seneng warung wong ngirit ki, Mas. Dadi hukum wae ku loro. Nek hukum standar iki boros yo apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Bahkan ala sapa apa iku ajian. Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman dan bijak. Visun iki ing dalam agama. Wa nazawa
Wassalamualaikum.